bareng mudhun dadakno jeplok. Tak rewangi nyusang jempale saking kepingine ketemu dulur rampok. Alhamdulillah saiki ketemu. Asik. Oh, aku rindu. Katakan padanya aku rindu. Oh burung nyanyikanlah. Katakan padanya aku rindu. Oh burung nyanyikanlah. Katakan padanya aku rindu. Awan-awan aja meneh wuwung, tuku klambi mele sing biru, sing dadi prawan aja bingung-bingung, gak payu rabi melo aku. Oh burung nyanyikanlah. Katakan padanya aku rindu. Oh burung nyanyikanlah. Katakan padanya aku rindu. Ono kucing kecemplung sumur, ngombe jamu dicampur kencur. Bojo ceking nek turu nglendur, bojo lemu ngrusakno kasur. Oh burung nyanyikanlah. Katakan padanya aku rindu. Oh burung nyanyikanlah. Katakan padanya aku rindu. Menek kayu tiba ndlosor, rupane ayu, bokonge saebor. Pinara ingkang sekeca mirengaken kidungan kula. Aku nek eling dulur jaman mojo pait sing diratoni Prabu Brawijaya. Duweni pating kang aran Gajah Mada sing bisa mempersatokno seluruh Nusantara. Sing dipersatokno seluruh Jawa, Andalas, Kalimantan, Semenanjung Malaya, Irian Barat,
Nusa Tenggara saka kebijaksanaane Patih Gajah Mada cagar budaya ojo sampi ali para kabeh sekae generasi mulane ayo diuri-uri ojo sampi punah tetep lestari ayo mas pisan kas Jos wis mlebu nangone kesak 500 kecekel tangan lho nggih tapi didomong 5 ayo cok dioper persenelen telu aku tahu nyambut gawe proyek nek proyek sepi tak sambil gojek tapi nek bengi nglodrok tak gawe objek aku dadi dagelan bagian ecek-ecek aku ngrumangsani aku lawat ceketer tapi berusaha tampil spektakuler katik sing nonton golongan wong milioner aku main di sawer tak gawe tuku CDR pancene abot wong dadi artis selalu bersaing dunia selebritis suwe kok aku egois duwe cewek ayu wanita teko Perancis pergaulanku melonjak drastis biyen seneng lokal saiki seneng turis kenal cewek peranaan Inggris kenal telung bulan aku kene kencing manis tasak nomon namung semanten kidungan kula binara ingkang sekeco eman-eman ayo nandur sing kene Alhamdulillah main nggone dusun Klampok meriah sukses pada malam hari ini. Alhamdulillah cuacanya mendukung nggih Pak Bu nggih. Ngomong ijan ya kaya wong gendeng, koncone akeh. Biyen mula sliramu wis tak aturi. Dolek jodoh sing tresno welas sing ati pungkasane sliramu digawe loro ora wurung saiki dadi rondo nek rondone rondo komersil rondone ayu pegatane Kang Jamil kula kenal pisan dadak terus kentil bareng bondo entek kula terus disekil bareng pisah atiku ngersulo aku turu ijen gak ono kanca
dak koyo bedes ngersula. Hup. Klotak-klatuk, kluget-kluget. Kok gak isin. Apa isin? Main nang gone kelampok didoli jowoget, padahal gamelane wis mandeg lho. Lah ket nang gamelane ya mandeg. Gamelane lho entek. Ha sing badhe gamelan kakekmu ah. Gamelan entek iku. Gamelane lho gak ditabuh, Det. Panjane panjakmu remek. Kok iso panjang bolono remek Lah bareng. ket nang ya lungguh. Lho apa tuh mon panjak playon? Ana. Nuntun di umume ya panjak yo longgo ndoglok. Lah kepengin pelayan kaya arek amen kok lek manjak ya. Arek-ame jaran kepang ngono iku. Ngene iki mumpung adomah gitu. Lah nek do mau apa? Asukan maratuwa goblok. Ala apa suka lho. Ah maratuwa ning ngelono aku kait ngene jare delok bapakmu sampel. Yo ro pungkasane maratuwa nek dhek sampel ya. Maratuwa gak duwe duga. Lah apa maratuwa mbolono kanthi duga? Malahan sing 20 tahun bahkan 20 tahun aku sing ngingoni. Lho maratuwamu gak iso nyambut gawe ta? Lho, wis tuwek aku sing ngingoni tapi gak nedo nrimo. Lah sebabe? Lah sebabe apa wong rumangsamu sing tak gawe ngingoni iki kayane wong gendeng ngene iki jare. Iya yo adyo. Anggitmu ngene iki ya gak ana ae ngene iki wong-wong padha seneng. Heeh. Mergo wingi wis mari bayar syariah. Lho. Kon opo ro ya? Ya iya, bayar bange mari kabeh nonton dienak-enak. Heeh. Kon kok ro? Karo ya apa bojoku gak bayar belas atake. Anek Senin, Senin Amarta, Selasa, Mekar, Rebo, Syariah. kaya apa lemen kon. Kandhane ya bojoku lho gak nyicil belas. Wong kene iki anggitmu. Wong kene apa? Nek jam 09.00 awan, Iya. wong wedok-wedok situk gak ono sing nggo ngarepe omah. Lho lah perkarane. Lah nek Mekar liwat Padha playon padha singitan ya. sengidan kabeh nang burine jeding. Iya. Njelalah nggo kono sing narik gak ono wonge takon anake. Ya apa nek Ibumu kemana, Dik? Enggak ada. Iya. Jawab Lah kemana enggak tahu. Anake. Iya anake. Mari tak kamar mandinya di mana, Dik? Di belakang. Terus Ya areke mara mlebu. Mlebu, blong. Kate pipis. heeh. Karo makne ndelik nggo jeding buri kono. Acut. Tetep konangan ya Mas. Ya tetep konangan. Lah aku nggo kene iki aja eling-eling bolot tok gak mungkin teko. Lho, lah apa? Nggo kelampok kene polone iku boloku. Lho iya eling-eling manut gone kelompok sing nonton dulur dhewe, Det. Polo Suwarno. Iku plek mbek aku. Mosok, Dik. Kandhane Polo swara ku plek ambek awakmu. wonge ganteng. Wonge glatan. Meneng. Blater Wijaksana. Iya. Tapi licik. Lho. Wong Pak Polo iku plek sing ngayomi masyarakat kabeh mbolono licik kok iso licik. Lah jane licik, aku ngarani licik ku apa? Kok iso licik? Ah gawane gendaan iki wonge. Kok iso kawane Wonge gawane gendaan. Wis duwe bojo, Det. Wis duwe bojo. Wedi ambek sing wedok. Sing bojone ku ya Ayu Suhartini. Oh, bojone jenenge Bu Suhartini. Kanca SMA. Lho, ini omonganmu. Kanca SMA Bu goblok. Suhartini kancamu SMA. Masalah biyen iku gendaku asale. Ngawur. Asale gendaku. Iya ta, Kon? Lah, sapa sing guyu iku temen yu. Gendak aku nggo SMA sampai kelas 2. Iya. Ambek aku lho ping 3. Lho. Kon gendaan sampai ping 3? Lho ping 3 iku. Gendaan, Det. Iya, simpangan. Oh, tak pikir beda gendaan pacaran. Iku lah guyu ae jange temen. Simpangan yu. Wong polo iki nggo kene iki wong wis memasyarakat. Memasyarakat. Dasar sugih. Sugih, duwe Kaya akeh. ngene wis ketok torok syarat-syarat. Lah perkarane. Temenan, ya perkara gawe nambali. Gak usah nambeli. Teko dok mlebu nang pawon. Ora pawon iya. Alah sing rewang jebolo kabeh. Lho mosok, Det. Iya sing ngramut sego, sing bobok, sing gawe wedang. Iku jadine mak. Sik ta lah, omamu Mojokerto teko Kelampok kok iso dulur, kok iso Apa? bolo. Bolo teko ndi? Lho, bolo teko ndi? Dadine Lamongan Mojokerto gak oleh. Lho ya gak oleh Boloku teko ndi? tok sing go pawon iku. Sing bagian adang iki bolo. Iya, bol sing bagian liyane akeh. Sopo, Det? Ah Sunarti kuwi apa? Sunarti. Sunarti. Mari ngono Sumia. Kok susuan ngono, Det? Iya, susuan.
Sing situ Suparti. Suparti yo. Iya. Suparti. Hmm. Wonge ayu dat. Mari ngono Sila. Sila. Sila bagian gawe wedang. Bahkan gawe wedang. Lo bagian gawe wedang tau Iya. momen wedang pol. Enak dat. Pahit. Lah iya sih lali ganti kayak gula ta iku mau. Mbok. Sampai kepahitan Kebaca didelok. Juswili ayu Sila. Ay, Sing lulu ya ngono. Apa? Oh. Lulu. Lulu Iya ngelowompok. Ngomong-ngomong. Iya. Mang yo ana sing njaluk sangu aku 100 guru bayaran nyangoni. Doro wis torok kok. Wis torok tapi gak apa-apa. Tapi Bolo Bolo dhewe. dhewe ibaratnya sedekah ta. Ya menim-menim ben yu nengake aku mangan boyo iwak sing jangkep. Lho. Aku mah digawe iwak jangkep dat enak. Iwak apa? Oh, iwak daging empal samene-mene. Wong aku dikek iwak leli lho. Iwak lele dat. Apa? Lele. Lele lah gede. Ane cilik. Wong sing cilik leli. Wis sing gede lho pati ledok. Apa iwak lele? Iwak lele. Lah aku ditawani empal ya gawe apa? Lho. Awake iki wis mblenger mangan iwak. Adek jelas kon gak tedas. Ya gak tejas Jajal, Pak. untung untek. Apa? Ah. Lho, iki ngono jenenge metik. Kok tak jenenge kuntet metik. Iya mergo gak diuntu. Mergo tanpa gigi. Tanpa gigi ya. Metik sing anyar iki. Iya. Model anyar ya. Model anyar Ya iki. temenan. Heeh. Mari ngono masalah iku mayo ngono Sumiah. Sumiah. Kok nek mangan aja akeh. Lho, Oh, gak yuk aku. Iya. Kate njoko iwak petik dipecicil. Mosok ta njok njoko ngono dipecicil Iya. barang, Tat? Karepe iku Heeh. iwak kan blala. Ya Ya dibijuki jarane. Lho, Bijuki yo. maksudnya apa sih? Aku dipicicil aja ngapek situ ngapek apa-apa. Kae ngono kok goyo ta. Lah, Iku kelelekan kursi nyonyor kan. tangkemmu lho. Lah goyo gak Lho, kontrol, Pak. temenan. Jangane rawon. Temen. Sedep dat enak. Sawedep. Aku percaya daerah Lamongan. Daerah Lamongan. Rawone iku sip. Siji ambek desa-desa liyane. Desa liyane. Rawon kene nyoto enak. Nyoto cuma aku heran iki. Herane. Iku malu kluwek pirang kintal. Awe rawon. Kaya iku mah keluwek pirang kintal yo. Sampai owir kok. Wis, aku ngapek dudu akeh. Sampai dudu akeh. Jare ngono, ngapek sing akeh. Lho, iya. Engko nek ana karene gawe apa yo gawe keramas. Kanggo Lah, niku apa dudune gawe? rawon ta jansel iki. Lah iya. Kaya Apa ngapunten nggih guyon nggih. Mbok, kon dipotong nyonyor. dipotong apane? Potong bayaramu. Kakekmu wong aku mesti disanggupi lho. Disanggupi Engko apa? nek buyar tak salami. Ya disalami. Iya. Disangoni ta. Alah matur suwun teh kan tunggale. Beda ta disangoni disawer. Iya. Iku kancaku biyen yo anu. Ya kancamu. Iya apa lho iku? Iku? Ya ada. Kan tak kandhani. Apa? Biyen golek nang jelak. Ngapa lo Nang jelak. Ngapa nang jelak? Lho ndelek sapi wedok. Isi ta. Apa ono kono bakul sapi dat? Dilungkas iku besaran. Oh. Didegahi kurban. Oh, Pak Polo kate kurban. Ya iya, anggih temu. Ben dolek-dolek iku. Ya ya mesti ae. Aku sakjane kepethuk awakmu iku temen mau mangkel. Lapo sih? Kontes iki Iya. mbadai aku. Iya. Aku kolokno sampai kalah goblok-goblok. Heeh. Tapi nek hari ini aku gak akeh mbadai awakmu. Lho, kon kate males kok. Lho iya iya. Nantang kon. Iya iya. Kediri kotane sing dadi bukti lan nyatane dat. Buktine bedane apa? Iya. HP karo bojomu. Iya jelas beda. Bedane. Nek HP ku gadget elektronik. Tapi nek bojo pasangan hidup sampai mati dat. Alah sapa sing gak iso ngene wong nonton iro kabeh. Kliru ngono. Ya salah. Nek HP ku kena digawe ngebel ngalor ngidul kena digowo. Tapi nek bojoku wedok dat. Sapa sing karo? Kon iso nyalano kudu iso. Iso bener. benerno. Apa bedane HP ambek bojomu dat? Nek HP-mu kok ces mesti muni titit. Iya bener. Tapi nek bojomu Ya apa? cesmu kok lebokno unine gak titik. Ya apa? Mosok dicas muni kaya ngono. Ya iya. Oh, badan opo kon koyo ngono. Badan sing temen aja srek kalah sing masuk akal sing logika ngono lho. Kok iso kalah mecicil lho. Badan kaya ngono lho. Masih arek cilik-cilik ya gak iso jawab nek kaya ngono kok. 1-0. Liyane. Lho iya. Oh, iki sapa iki? Yamene wis ucul. Nanti yuk. Masa ndelek tunggale gurung ngelep laris paling arek. Oh, pakekmu ngono.
Cilik ireng didemok ngaplok. Kinjeng, Kinjeng entup goblok. Ngaplok kok. merutu. Merutu masa ana merutu kaya nyokot. Kala jengking. Kalau jengking entup. Gajah. Gajah entel ale goblok. Ganteng kocluk. Wah, singa paling. Singa wow ngono ngomplok wong. Katok aku garuk. Hmm. Ampun. Hmm. Cilik ireng didemek ngaplok apa, Dat? Andeng-andenge polisi. Lho kok iso? Ana gak percaya polisi liwat andeng-andenge demon nak ditonyu wong kon. Iya ya. Aku kok malah kojlok aku. Ya kocluk pira wene kon. Liyane. Kon kajek meti dia sih. Alah, badamu serai kalan, badan sing temen sing logika, Dat. Temen ah? Iya. Kon kok. Kon ro pitik. Ro, jelas. Teleke pitik jenenge apa? Lantung. Ngene Teleke lantung ya. pitik jenenge Lantung. teleke pitik apa sing gak mambu? Teleke pitik sing teles. Teles tambah ngalung-alung, cerot ngene. Teleke pitik sing mamel. Sing mamel tambah wis kena angin. Oh, teleke pitik sing garing. Lah iki. Ah, tambane digawe rabuk nyengak. Tak balekno nang kondet. Iya, Teleke pitik apa sing gak mambu, Dik? teleke pitik dipoto. Lho kok iso? Teleke pitik dipoto. Ya mesti nek dipoto ya gak. Nek gak percaya teleke pitik pudun. Mari ngono ambun gak mampu. Oh, ya bener kok timbangane wong stres ya, Dono. Tak kandan. Apa? Pak Polo Suwarno lho ganti badean iki. Ya gak mungkin. Wis, gak usah akeh omong. Iki ngono tugase menghibur. Ya, menghibur. Budi Wijaya iki kancane akeh. Akeh. Tak nyanyi. Oh, kok ngerti nyanyi. Ya Ya iya. nyanyi ya ta. Sawan samahina sawaning karesur sur Asik. jumiring sese jum sing nisor tak picete Salah. dikandani kok guyu Bapak tadi guyu kok. sapa sih jare nyambut gawe pamite gak mole Ngelembung. aku wingi ero mlaku karo gendakane Sampai karo gendaan ya. ketumbar miricae Iya ya. kan guyu iki Enak suaramu. iya tapi aja mriki nggo karepku ngenyek kon Sing ngenyek sapa sih, Tetet? ketumbar miricae Asik. aja lali mricone iku bumbu lodeh sing akeh santene Masuk. Kae ngono. Lagu kok uya batok-batok. lombok trasine Iya. nyambel sing pedes sae Sip. sapa sing mari mangan nyonyor lambene Kae jeber rasakno kon. ayo Asik. lulu jenenge Iya. tur ayu rupane Ayu temen. sing jentit bokonge biyen tak gendak dhewe Kok iso sampe mbok gendak lho. Kok dibengkolang bojone ala nyonyor. biyen Ngawur kono ku. Iya. Lagumu mblakrak. lah kate Nyanyi ku sing enak, sing kena dirungokno karo wong-wong kene. Sing kena gawe pitulodo utawa tuntunan. Kono ku ya apa? Nyanyi padang pecotot. Sapa ban iki? Breko wis tak graji yo. kakekmu ah Sunarti ae ngenyang iki gak tak kena kok Lho kekno. ngangku Kon gak ro critane Ris. Sing tadi tabu hitung tak tong bener ah. Sarip tambah iso. Kok iso? Kok iso gembeng kon. Oh, kok.
Lara rasane atiku, Ris. Lho, sik ta lah. Kena opo kok sampe ngono? Sakit hati rasane atiku, Tet. Masalahe opo? Nah, Terluka aku, Tet. Ya diem. Borok rasane, Ris. salep iki. Sik ta lah ngomong ya ngomong aja dibarengi nangis to. Ya Allah, gak kuat aku rasane, Ris. Lah lah apa sih gak kuat sabar. Aku wis kadung tresno temenan. Iya. Gelek dino wis pasti. Heeh. Lah kok areke mutusno aku, Ris. Areke mutus nawamu. Aku diputus. Pacarmu iku. Iya. Sopo itu? Supina. Goblok. Aku diputus sampai Supina. Iya. Gara-gara Supina belani adang iku mang. Supina. Perkara adang aku. Perkara adang. Diputus sang tamu. Iya. Untung aku mang ya Allah ditolong. Ditolong sapa? Ditolong Rini. Rin, Aku ditolong Rini ku mang. Iya. Digawekno sambel. Oh. Masalah mari mangan sambel Rini morus aku Rin. Lah apa itu? Lah sambel sok masalah panas koyo ngono ku. Iku Paling- lombok, tak bumbune mercon. Paling dicampuri remason niku mau. Konoke disamune remason. Iya. Kapok Wes. nyonyor. Pak. Timbangane atiku lara aku nguwasno. Supina nang kene yo atiku selen-selenit. Lho, sabar to. Ikhlasno gak apa-apa to dolek liyane. Aku wis ikhlas Ris ambek kuntet. Iya. Tapi hatiku iki lho, Apa? wis semborok. Kandhane tambahno ambek salep kok. Gak iso. Wis timbangane urip koyo ngono aku tak belani utang anggetmu. Aku biyen badane Supina ambek Rini belani tak bayari utang bank. Bang apa itu? Ono mekar. Ono. Iku barang iku mang Iya. bank-bank BRI tak utang. Oh. Gara-gara apa nuruti kehidupane Supina. Sampai kok belani kaya ngono. Iya. Kebajute konan. Wong bono adang iki entekno bang. Lah iya. Keluak iki sampai nangis. Rini yo ngono. Iya. Ya apa? Masalah klambi rego 50.000 gak gelem. Eh? Klambi 50.000 gak gelem Rini. Lah bisa ketemu loro gak gelem. Daster iku gak gelem 50.000. Gak gelem. Situ njaluk sithik 2 juta. Lho. Daster apa iku? Daster tetok sang iku. Rini. Pikir bare daster apa? Masamu Rini ku talang ngono. Lah ngene iki utangku wis kadung akeh. Iya. Supina ambek Rini pergi meninggalkanku. Heeh. Sabar to. Aku nanggung lorone atiku. Ya nanggung utange akeh. Lah iya. Timbangane kaya ngene. Lah apa sih? Wong waras tak pele waras. Wong loro aku yang gelek tombok. Lah ya apa? Iya, Timbang mesti. loro ati ngene aku paling tak mati ya. Apa Sabar. Ojo cupet pikirmu. Aku wis Kon diputusno ya babak, ikhlasno ndelok liyane. Wong wedok gak cukup siji akeh, Dik. Aku wis kadung Kono-kono iku akeh. Gak cukup nduk kelampuk kene Wis tok. kadung cinta iku Ris. Masih wis kadung cinta sing sabar to. Kon lha apa bengi-bengi nggo graji ngene. Lagi bunuh diri. Ojo cupet pikirmu. Awakku tak mutilasi ini ae. wis. Sabar to. Wong kon yo sik Joko. Iya. Sik ganteng, anakmu yo akeh. Iya, Ris. Sik Joko kok anake akeh yo. Kon kok tambah suwe tambah goblok sih. Oh, Ris. kon anakmu loro nang omah. Ngono. Ngono. Kon Bro. ojo ruru matamu ngono. Timbangane soro-soro mending aku sing perlu diri. Masalah. Lho timbangane watuk apalang aku sik Joko, Det. Kon iku sik nom. Iya apa? Sik nom. Riz, kon niku ganteng. Cek Joko. Iya, Nek. Gorong tau mambu wong wedok. Blas. Blas. Katakan apa maneh Wanto? Blenyer. Kon niku ganteng. Masa depanmu jek ado. Ya, dawa. Kon yo ngono jek bujang. Ndelek arek sing ayu ya apa iso? Sepurane, Det. Tolongane aku sing tuwek. Iya, Det. Lah timbangane awakmu ambek Wanto sing bono diri. Iya, Det. Luwe becik aku tak krajine.
cinta grajine. Bapak, Apa ya? Gara-gara Supina yang bongko cek nang bongko. Sing penting kon sing sabar. Aku ya sabar. Ojo nuruti ngono, ojo nuruti hawa nafsu sing sabar to. Eh. Dat bresen. Bresen. Wong urip ya gak kanggo ae. Rek kok jare ngajak grajing. Aku gak ketulungi ya apa sih. Lho bapak ta? Bapak ya mati ya bapak. Kok wis tuwek kok. He. Toh. Aku mikir kon goblok. Kon kate seruwitan ta? Seruwitan gak muni ngono. Seruwitane kaya aku ngene lho. Ah. Driji loro. Ah. Ditekuk dilebokno ilat tengah. Aja kate kok Surwiti. Apa? Arek iki ngono makanan rakyat tulisane. Mana aku metu gak kok celogor. Kok iso makanan rakyat tuh. Ana sing bening kok celogor. Sapa? Tak sopone. Iya. Kaya arep pendidikan. Ya ketoke ngono. Tak sopone gawe bahasa Indonesia, Det. Iya. Selamat mamel. Malam. Malam. Oh, Mamel. selamat malam, Mbak. Mananya siapa, Mbak? Namanya. Namanya. Apa? Namanya. Aku mau ngomong apa? Mananya? Ngawakmu. Loh, awakmu. Namanya siapa, Mbak? Namaku Sutina. Loh. Det. Semaur. Semaur. Jenenge Sutina. Sutina. Ayo. Sutina ta Supina? Supina. Supina. Supina ya. Iya. Ayo. Saking pundi, Mbak? Aku saking kene ae, Mas. Semaur ya. Iya. Monggo sareng kula, Mbak. Emoh. Duh, lha nopo? Aku gak iso merangsang. Det. Aku dinyak gak iso merangsang, Det. Iya ta? Laju terus. Ayo melok mulih nang omahku lho, Mbak. Omamu gak ono kok. Omahku nang Surabaya kono jembar, kontrak aku akeh. Paling kuburan. Loh. Kontrakan kok kuburan sih, Mbak? Senes kuburan niku. Iya. Loh. Suarane malah gede, Dat. Takon mana? Suarane malah gede. Takon mana sih? Mbak. Iya. Loh. Suarane ngowos. Ngawas. Iya. Sing apik. Konek ya, Pak. Sing apik. Mbak. Mbak. Gawe ngono. Kok kaya wedhus ya? Kon kurang sopan. Oh, kurang sopan. Diceluk gawe cara kulonan. Ya iya. Den Ajeng. Den Ajeng. Dat. Kok malah ngono suarane ya? Basahe kurang. Bahasa kurang sopan. Mbak. Daleme pundi, Mbak? Loh, kok wis gak semaur? Oh, kon kurang anu, mikir. Ngakoni arek wedok ku sing berwibawa. Gak koyo sing ganteng. Loh. Wanto. Jelas, singkat dan padat. Memenuhi syarat. Iya. Sapa? WJHM CTK. Apa iku? Wajahmu cantik. Iya. Masuk. SDA MKN. Apa iku? Sudah makan. But mutel. Ono kon. Apa ngene? Apa iku? Dirungokno ta? Rambutmu ketel. Lek muning. Apa ta lek munding? Kelekmu lho warnane kuning. Masalah. Kok kok diseneni ae. Lek munding. Getikon. Sopo? Arek wedok ngene iki. Mbok dipikir arek kuliah. Lu,
Melu. Ah. Hei! Apa? Apa ngene-ngene porno kon? Tak janang tuku tak tukono ali-ali. Oh, hatiku sok deg-deg kok. Deg-deg. Ndrodok hatiku. Ini ali-ali to. Ngene. Tak niru kon. BKM GTL, Mbak. Wah, apa iku? Bokongmu gatel lah. Hus. Goblok. Ngawur. Wong telu elek-elek. Lu kok. Lu. Omongane. Lu. Elek-elek. Iki mau lono sih ta? Iki mau lono elek-elek. Iya. Iki mau lono elek. Ya kan barang elek. Jangan didengar. Jangan didengar, ini sangat tidak benar. Jangan didengar. Dung tak. Ya pare wedok gak lagu-lagu ya. Aja rame-rame ana cewek liwat kene. Ayu lak rupane pancen gedhe bangkeane. Coba waspadakno apa sing no ngarep dodo. Bentuke kok padha gedene sak klopo-klopo. Mulane kok gedhe. Kesuweh. Cocok akan cocok. Ayo nyanyi mbok titik ae. Andai kamu jadi rokok, aku jadi lambenya, tak mut. Nyanyi kok gak enak blas. Loh, titik. Tapi apik to. Tapi logika dong. Lah, Rungokno aku nek nyanyi. kok nate nyanyi? Gak iso nyanyi ya kuwi. Ya iso nyanyi sembarang. Tuwek pecicilan. Lah, jare sapa tuwek? Kok gak Tuwek ya. Tuwek. Wis tuwek elek pecicilan. lah sing tuwek tambah menggairahkan. Ibarat klopo tambah tuwek, tambahke santene. Bro, runung tak gandul. Totok. Ya minggir akan liwat. Lah, liwat kok. Mikir. Lah dalan sakmene gedene kurang ombo. Wong awake ya sak tengu ngene lho. Wong dikon empuk iki. Mbok sakmene kae kok iso Kon-kon iku menghalangi jalanku. Aku mang moodku apik, saiki moodku dadi elek gara-gara pedhok tengu telu iki lho. lho. Toh, Tengu samene gedene. awak dhewe delok tengu to. Pancene tengu ngene wong lanang aja nih. Apa mana iki? Sing tengah iku. Apa sing Kayak tengah? petik warna-warni. Wis Loh, elek endi? rambute. Loh. Ya Allah. Aku toh. Aku kanca ambek kundet pirang puluh tahun gak ora rambutnya kundet koyo ngene to. Iki ora dalane. Apa mburi ana kene bare to. Masalah ora balase sepur rek. Oh tak bacok matamu kon kok. Ya wis cocok akan ngomong akate liwat. Aku mah kaya apa? Kayak petik warna-warni. Aku pitik warna-warni. Kiyok. Bawa naranjen. Kena elek disakoni malah. Toh. Ya ngene iki tipene wong lanang gak usah berharap terlalu banyak. Iya. Aku mulai tak dadi. Apa sebabe iki kok gelem nyawer? Apa? Dhuwit iku lho gak ono tunggale. Wis minggiro. Loh, mau kemana Nona? Minggiro. Oh, jangankan kamu lewat sini. Kita perkosa dulu kamu. Porno kon. Porno. Ngawur. Kok iso kate mbok perkosa barang ku arek wedok wayune kaya ngene yo. Dik, wis gak usah kaken KCC. Aku asline seneng awakmu, Dik. Terang-terangan. Lho, ngapa kok guyu? Kon seneng aku iku duwe apa? Heh? Kon duwe apa? Mbok aku mang duwe apa ya? Sik ta. Ya duwe mok sitok iki tok lho, Dik. Apa? Hah, pikiran dhewe. Bandel. Wis potongane kaya tengu melarat. Tapi aku seneng sampean asli, Dik. Gak ngurus. Aja ngreken arek loro. Iya. Iki ngono gak duwe apa-apa mek modele polahe tok. Tapi nek pean ngambek aku aja kuwatir, Dik. Njaluk apa tak turuti. No. Wong aku ya gak duwe apa-apa belas. No. Nah. Dik, Pajero, Fortuner, Avanza,
Nok ngarep ngene sapa? Ngene dealer. Ngene dealer. Iya ngene dealer. Tak pikir bene nggonmu. Lah, wah aku sepeda gak duwe. Bengi iki lho ngenteni Polo Suwarno rene nyangoni, gak nyangon-nyangoni. Aja sombong kon wong kon rene lho numpak trek. Lah iya lho ngono kok. Numpak trek kudanan pisan. Mrene ngene iki manggat tambahi mek Suwarno. Wis kon aja atik ngomong seneng aku wis. Gak mau. Tenang ae. Aku mari pegatan ambek bojoku warisanku akeh. Tinggalane akeh. Kon gelem tak pek pacar, warisanku akeh temen. Galane akeh. Jublang. Warisan apa? Kon niku duwe warisan apa? Wong raimu kaya tengu ngono, atik sombong-sombong duwe warisan. Warisan utang. Bek utangku Dek, warisan kok malah aku nyaur ya. Wis moh, kon niku lho melarat kabeh, kon niku melarat kabeh. Minggir aku ate metu. Wanto dinyak melarat. Lho yo, Ono omah lho motor papat, motor papat. plastik. Lho. Motor anakku goblok. Ndeng gendeng minggir. Hah? Minggir. Kok ket mang wis minggir. Minggir. Coba kate nanti. Iku lho cah digarap sing kumpul putih. Ngawur. Minggir kon niku ya minggir. Aku gak ditampa ta? Hah? Boleh ben kan? Modelmu. Oh, di video. Lah adalah di video. Duwe ndakekno. Lah, ngene iku konangan bojone dipegat. Sumpah yo. Bojone nang omah njaluk Mas blonjo 50.000. Gak ada dhuwit. Minggir kon. Delok lodruk nyawer tanda. Wis terang-terangan aku sing sampean. Jangan cocot. Loh. Raimu kon kate seneng aku. Iya. Raimu dipakakno bebek lho, dilepeh. Yo saking gak enake sakinge. Iya, bener ngene. Pancene bebek utune loro. Wis Kon barang. guru ngomong. Apik gitu aku niku. Wis ngene ae. Gelem tak gak dadi pacarku. Tawanto. Dalem sayang. Raimu iku lho kaya cetok. Wah. Bener. Kok niku dinyak kaya cetok. Goblok. Lho kok sok goblok? Cetok iku bermanfaat. Nek gak ono cetok, tukang apa iso mbangun omah? Oh iya bener. Wah, goblok. Wis aja kaken cocot akate liwat. Kakak cari apa ta? Lu Minggir. ket mang ya wis Wong minggir. iku tuwek iku minggir. Omong apa titik kaya mau, Dik? Minggir. Bangkekmu kate pedhot. Bapak minggir ae. Minggir. Karo. Rono minggir. tok mikir ngene. Rono minggir. Sawah. Ngawasakenmu malu. Kurang rono. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Oh, arek bongkono ya. Minggir rono ngerti liwat rono. Kayak ngono kok ngrepot. Boneka wingki-wingki lewat. Iki diterima ta gak? Arek kok buat tok. Ora. Buat ayo tangane sih. Wong tak gocek ngene arek mlayu dhewe. Kono. Yo, bare aku disyarat-syarat kira. Rungokno kupingmu ya, wong telu. Aku gak ngarak gelem ambek awakmu, soalnya kon iku melarat. Apa kurang ganteng aku? Kon ganteng. Iya. Kon ganteng. Wong raime kaya wong dodol bebek purnama. Tibae yo tibae. Seneng akate liwat. Kon gak tak terima kabeh, mbasen kon seneng aku, mbasen kon duwe apa, aku gak sudi mek kon. Bola-balane diomong liwan bae. Apa kurang jembar emang sampe? Lagi kancamu narik-narik rambutku. Gak serok, gak sutil. Wis gak eruh. Toh, mosok arek mung 40 gak oleh. Lah kok arek kok nyang yo. Nyopo? Nek 40 gak oleh. Sing oleh. Selawe. Oh, tambah kebacut kon. Sing jelas mangkel aku, Dat. Aku yo mangkel. Aku ya mangkel. Iya. Wong lanang telu dinyak arek wedok situ. Harga diri. Harga diri. Heeh.
Carane. Ibarat manuk. Gak kena dikerek didukno, gak kena dipek didukuno. Yo iki jenenge Cinta ditolak, dukun bertindak. Masalahe ndolek dukun nang ndi? Kok gampang lho. Aja gampang-gampang no. Akeh dukun nang kene. Iya ta? Tenang ae nang kene akeh dukun. Alah, kok Lu Gak sekolah, gak ludrukan. Ngayel. lambene rusak. kebune sapa ucul iki? Kebu kakek. Sakmene kebu. Gelek apa jenenge? Lah gak mungkin. Lah awakmu kok tolak-tolak. ngene tok. Lho, alah. Loh. Kok suarane koyo taji. Enggak. Gak pangling aku. Kon taji ya? Iya. Iya. Ya, krik. Gila nih Ji. Tekan ndi ae kon? Aku ta. Heeh. Wih. Teko topo. Lho. Topo. Topo. Topo nandi? Yah, nang Gunung Klothok. Waduh. Lho kono, buh, campur iwak asin, iwak teri lho kono. Kok iso campur iwak asin bareng? Gunung Klothok iki jenenge Gunung Klothok. Gunung Klothok ku Iya. jeneng. Bareng aku lho kono mlebu gua tetembusan. Lho. Tembus di ae. Jelak. Kono ku topo tak kate tumbas. Mbas. Kacau. Kok iso jebol jelak iki lho? Kono kok tembus jelak. Lah iya, tembus jelak ku kasih do tembus puter. Oh. Ngene lho, puter nang jurang kuping. Lho. Ojo ae. Nek iku gak tumbas. Apa? Nempel. Ora nempel. Apa? Jaluk. Iso njaluk ya. Mari ngono rek. Iya. Aku kepengin oleh jimat. Yo. Buh. Tak rewangi sen bakep asok tunggal merepet. Merepet. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. Ci, terus piye? Keturon. Kok keturun? Mari Bet buh. Aku oleh pusapa. pusaka. Pusaka. Eh? Pusaka. Lha iya pusapa. Oh iki pusaka iki. Iya. Apa jenenge? Sik. Iki keris kala munyeng. Kala munyang. Kala munyeng. Apa kok jenenge kala munyang? Soale ndase mumet. Iki kalau munyeng ya. Kala munyeng. Sik. Lah nek sing iki, Ji. Lah, iki kala jengking. Kok iso jenenge kalau jengking ngono? Ya biasa ngentup. Ora tak pusaka ngentuk. Lah iki kala menjing. Apa kala menjing? Soale menungso kabeh duwe kala menjing. Oh iya. Tanpa kala Duwe. menjing, iku berarti banci. Iya. Berarti dhewe-dhewe. Kasiate dhewe-dhewe. Kasate dhewe-dhewe. Kasiate dhewe ya. Sing iki digawe ngentup. Nang jelak. Nek nang jelak gawe iki ngentup ae. Jelak iku wis tutup. Tutup. Tutup sing ngarep sembungi mburi cek mengo. Waduh kok. Akeh ya pusaka. Akeh. Apa maneh? Iki olehmu to apa ya? Lah iki topo ki sing mandi dhewe. Iki apa? Tak templekno iki ngedung. Ngedong. Iya, kena ge nyambut gawe. Iya. Mosok iso ngedok? Iso. Temen aku. Iya, ngedung. Ayo, kon. Ayo ngedong. Dulur-dulur. Ayo padha sing waspada. Merga dunyane iki ya wis tuwa. Asik. Pales. Iya. Meneh gandenono aku to. Wes, ngene rek. Ana maneh? Aja guyon gak. Nah. Aku ki repot. Lho, Repot apa? jangan nambani wong truk. Tambah truk. Aja kok cewer. Kok iso gopo ae ta? Jange dijaluki tulung. Iki lho gemes aku iso enek gemes. Iki brekos ta opo iki? Iki brekos ta. Aja tleuke. Iki ngono brokose wong topo. Oh, brekos. Topo lho ndimu? Topo lho ndi? Jelak. Sak pira suwene topomu? Wah, ambek sewengi. Jerot mulih.
Gak sido 40. Gak. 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 Lah lah apa? Wis. Aku jauh tulung nang awakmu. Tulung Berhubung apa? kon pinter kon ngerti ya. Aku mari dinya arek wedok, Ji. Dinya Dinya arek wedok. rada. Iya. Awakmu. Aku yo dinyek. Kon dinya. Padha. Wong telu ke dinya. Iya. Syukur. Loh, Kok syukur lho. Tolong ana supaya arek wedok iku kena. nah aku isin, Ji. Tulung ngono kon sing ngerti. Adine, Ya apa? tak dodono. Aku topo jimate. Oh. Pas. Ono Warung aku topo pet. Piye. Gelebek. Gelebek. Apa yo? Ah, ya gelebek sawah. topo kan glebek sawah. Iya tak dodono lah iku. Oh. Entong. Lho, aja diguwak. Iki ngono lek guwak kualat. Mbah, sing guwak wantong, Mbah. Wah, entong ngono mbah-mbah. Wong entong kok disembah. Apa? Entong. Apa? Entong. Apa? Entong. Tak tapuk lho. Aduh, iya. Jimat. Iya jimat. Eh? Jimat. Ayo ngono apa? Jimat. Apa? Jimat. Ayo ngono aku lega. Entong jare jimat. Ya. Alah. Iku sotel mari digawe goreng iwak asin kok. Hei, iku ngono ilate ula naga. Sotel mari digawe goreng iwak asin kok. Lah, sing guwak sing kula, Mbak. Sing guwak aris, Mbak. Wong sotel kok disembah. Sotel ngono. Bar aku merempet anek gawedi. Iya. Kaludung. Rutuh nduk ngarepku. Mak teletik. Loh alah, kon kok gelundung-gelungun kok iso mak teletik. Lah yo ngono. Gler. Nah. Ngono masuk akal. Wah! Jimat. Apa? Jimat. Apa? Jimat. Wong klopo jimat. Pacari ngajak jimat-jimatan, ngajak jimat. Terus sing terakhir. Ya. Kliting ada wedhus. Lho. Iku kena genggelek donya iku. Kliting ada wedhus kok. Ah, sembrono. Bron, genggelek donya kayak kene. Jimate kayak kene. Lho. Jimat iki ngono. Lak. Lah, Ya, terus kena digawe apa ngono iku? Nah, ngene iki. Iki kena gerek duwe. Lho. Kena gawe golek dhuwit kelintingan. Iki. Iya. Nek kita mari ngono kuwi lho. Ya. Kok iso ngeremo? Ngeremo sampai kelise mencelat. Duwe iki. Kacau iki wis. Kacau iki. Mari tak opo tambah lolok kene. Aku lagi. Iki antong iki. Wancok jimat. Oh, ya jimat. Tak sutik. Kon kok milih? Iki ana dungane ta? Ono. Ono jopo ya ana dungane ya. Iya, ora cukup iki tok. Ya apa? Rungokno. Heeh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Til kondal kandil. Til kontal kantil, Kandile sapa nek randul? kantulku dhewe. Ya wis. Lah iya kate kantule sapa? Ora iya kandulmu dhewe. Iya, kantulku dhewe. Ah, ya wis. Bener. Mari ngono iki. Pasaran wedok ngene. Ya apa? Ya. Arek wedok patut. Langsung kena ya. Langsung. Oke, Mas. Wis aku. Apa neh? Aku yo kepengin duwe pacar e. Aku pengen duwe pacar, kepengin balikan ambek Supina. Ilate naga. Iki ngono ilate naga. Ilate naga. Iki betah panas. Betah panas iki. Iya. Lah nek gimbal ge nyutek gak betah panas. Iya yo. Iya bener yo. Temeye iya. Tak kei dawa. Dongane. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Koltikol bang. Hawuk. Pringisan.
Iku wah. Donga to. Dongo ya. Donga. Kane hawuk-hawuk. Kulti kol bang. Hawuk. Kulti kok bang. Hawuk. Cina mati kuplo abang. Hawuk. Cina mati klupuan abang. Hawuk. Lah nek arep wedok ngarep lho kene. Kene. Salkatur. Lah katut. Katut ya. Heeh. Salkatur. Ya, piye sih Mang? Til kok. Iku nggonku blok. Apa iku Mang? Mbah. Kulti kok bang. Hawuk. Cina mati kupluan abang. Hawuk. Salakatur. Linter nak. Apa Mang ayo? Til kontal kantil donga Budhe. Apa? Kantile sapa pading krantul, kantulku dhewe. Ah. Salah katur kentek. Lah. Wes. Ya, aku sak mulai. Nek. Aku matur suwun. Kancane dul. Kon ki njaluk. Lha ya apa saya mesti. Masalah kentekno jimat. Ya lek kancane jekeke mos aku Kok gak. to jimatku telu kok pek kabeh. Liyane lah kenek sih. Oh untuk karek loro yang jaluk. Nah, Mos aku kok ngolok rek. lho. Sembrono ketoke klopo. Oh. Tapi kerambil iki. Gak cikalan lah. Terus dongane ya apa? Dongane ngene. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ongkong-ongkong bolong. Pringisan dembek aku. Lah wong donga kok ongkong-ongkong. Sing mandi kok ongkong-ongkonge. Oh alah. Bismillahirrahmanirrahim. Ongkong-ongkong ngolong. Nek gak bolong gak diongkong-ongkong. Iya. Nek gak bolong gak diongkong-ongkong. Piye Mang? Se. Ongkong-ongkong. Ora keliru. Bismillah endi? Oh iya. Bismillahirrahmanirrahim. Ongkong-ongkong bolong. Nek gak bolong gak diongkong-ongkong. Lah, arek wedok katut, kontro wedhus. Iya. Wedhus kok tuntun. Heeh. Teko mburi ongkong-ongkongen. Wis, suwun Cak. Aku tak boleh. Iya. Ya, ini bagi aku. Jawa iki mapan plek petuar wedok, antem lho petuar wedok. Cayel. Gak nyonyor iki. Cek kapok. Syarate. Syarate apa? Syarate. Ono syarat-syaratane ya. Wedok nek wis kenek Iya. kudu kok rabi. Oh. Nek gak dirabi. Dosa. Nek wis dosa. Mlebu neraka. Nek nang neraka. Disiksa Karo sapa? karo para tuwa. Berarti Nah, nek iya. wedok nek wis kena, Kudu dirabi. nek gak dirabi. Dosa. Dosa mlebu neraka. Disiksa karo para tuwa. Lah moro tuane kok dekek neraka. Eling lho kono ya. Iya. Nek arek wedok kena kudu dirabi. Mm. Nek gak dirabi, dosa. Oh, berarti kudu dirabi. Eh, Eh, elek tanpa rupa wong taji ku mari mertopo. iya ya. Senajan iki pusaka rupa sandingan. Alah, lho. Iki Jimatku tak sing gitu kene jimat. oh, elek rupane gede kasiate. Jimatku wis pelo ngene. Buklek. Jimatmu sampe tugel gak mandi kon. Wah, ngijoli kene supi. Gak mandi kon. Pelo iki. Nek ono arek wedok kene langsung. Eh, Jelas kene. Wah, gak mandi kon to. Nah Supina, sotelmu dibuklekno nah. gak sumpahnya wis. Iki wis Mati. pedhot ya, sutile. Ya, Arek iki mana? pakai aku iki. Nah, bagi hasil, Bro. Lah kok Kebelet liwat maneh. kok Ngene iki plete. kok main nang kono. Bismillahirrahmanirrahim. Duwe wis entek apa kon rung-rung iku. Bismillahirrahmanirrahim.
Apa, Mas? Ngongkong ngolong. Olonge diongkong ngalah. Cil go bangko sil. Bismillahirrahmanirrahim. Til kok Dik, lali aku. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, tolong celana Til Pak kontal Purnomo, kantil. Pak. Ngongkong ngalah. Bismillahirrahmanirrahim. Til kontal kantil. Kantile sapa pating Kon radu? gendeng ah. Loro kucluk. Mana? Kon iku belajar gendeng tapi ya musrik. Kang reken. Loh kan, Bismillahirrahmanirrahim. gendeng arek iki ya. Til Allah. kontal kantil. Kantile sapa pating krantul? Krantul, Kantulku krantul. dhewe. Aduh. Arek iki gendeng. Kok gak mandi? Wah, santai. Bismillahirrahmanirrahim. Til kontal kantil. Kantile sapa pating krantul? Kantulku dhewe. Tet, aku oleh Mas Aris. iya. Loh, kok kemecer ngene to. Golek karoken. Balik orang. Aku rabiun Pak Mas. Wow. Bukan sare nyoto mandi. Lu jalan tak rapi. Temen ta? Iya, aku Temen? suwen nang mbetean. Tapi aku gak di apa-apa lho. Gak apa-apa. Temen ta? Iya. Mulai nang omahku. Nang omahku ae apik. Lho, nondi? Gunung di? Aja ngrungokno arek elek-elek iku ya. Temen ta? Gelem ambek aku? Gelem. Temen? Iya. Iya, ayo. Apa? Kon kudu eling. Elinge. Arek wedone wis kenek, Kudu dirapi. Nek gak dirapi, dosa. Rabian Kudu dirapi ya. aja dinyiki tok. Gelem ambek aku? Ayo. Iya. Meneh bulan madu ya. Yo, perek. Alah. Enak betet. Masalah. Kontak kandani. Ya, butuh teko. Aku kudu oleh sing luwe ayu teko Aris. Dukure Aris. Kudu luwe ayu. Lah ya apa? Aku mau tember-tember. Gendeng ah. Iya, kudu. Terima kaya ngono iku ae. Dok kene kon. Apa? Rupane wis koyo sumpete bom. Aku koyo bome. Kon eling tanggak saulan kepungkur wingi utang dhuwit 1 juta. Ga eling saiki 2 wulan gak nyaur ndi kon. Nyaur ta gak? Wong utang wae nyaur. Nyaur ta gak? Nyaur ta gak? Gak. Kon gak ngerti aku rentenir terkenal, rentenir saiki. Ya. Kon atik gak nyaur perjanjianmu bekakasmu tak dekek nang omah. Lah kok gak mbok dekek-dekek. Iki. Gawon. Bekakas. Iki. Bekakas elek penceng belang. Ancene wis gak kanggo kok. Panutok. Wis pomong ketemu nang kene. Nyaur. Gak duwe. Yo, gak iso kudu nyalah. Waduh. Aduh. Wah keliru ki. Sotele sampai coplok. Aduh. Duh. Loh, Mas. Ya ampun Mas Kantang. Kantang ya Mas. Ya Allah. Ya Allah ya Tuhan. Lapa lo Mas? Kok keliru? Aku kurang ayu ta Mas. Wekku seret yo Mas. Seret tanyane cewek-cewek mlebu Aku asline pedhot sampean iku gak dudu perkara dhuwit Mas. Aku enak sir sampean ket biyen Mas. Ayo Mas,
Damar apa lelen Buyar apa kawin ati kadung ambyar kowe oleh yang lain aja sampe damar apa kunci buyar apa baleni ati kadung ambyar mending rabi banci enak mas mek rabi banci gak ada pil kabeh gak metengan mas ayo ta mas ayo ta Gusti wis ta ayo ta mas ayo tatapno titik lho mas lho kok padha ndoke mas aku wis gak tahan ya Allah aku wis gak tahan anjen niki rezekine jenengan kula terami ya Allah. aku wis ngombe obat perangsang cepli kita ayo mas Mang yo lapo de jimat-jimatan. ayo Mang gak ada jimat jane. wis gati wato yo lek udatin ta kae aku wis jamu mas wis ta Hei, wis oleh kok boi Mas Kuntet. enggak ya tem Mas Kuntet. Ay, oleh babi ngepet aku Mas Kuntet. Mas, sampean kudu nurut karo aku. Nek gak nurut karo aku tak jiwit. Tak jiwit. Mas, Mas Kuntet. Ayo nang isor gedang, Mas. apa Ngelek jongkel. tolong ana ta aku sepurane Tet, gak iso nulungi. Kudu eling pesene Taji. Nek wis kenek kudu dirabi. Nek gak dirabi, dosa ya rabi. Aku kudu kok rapi, Mas. Nek nduk kamar kok pantek tek tok. lah yo kok iso oleh danyange kelampok Sik, iki sapa sih? Lho, celeke wong iki. Iki apa kembar-kembare aku iki? Gak jelas. Bojoku jadi kuda lho. Aduh, aku yo kebaca iki Mang Niru. Sopo manis kaya Mas, manut ya, Mas. Nek kowe gak manut, tak ora gelem ditinggal gulung komen diajak kok matutu. Darmanto. Gak iso kaya ae dhewe bon mesraan. Cet, ayo ben aku ya, Mas. nanti Ayo, Mas, ayo. Mas, Mas. Mas. Halah, Mas Glani. Tolong. di sawang Pak Lurah gak duwe isin. ditolong ngono Aku iki wis seru kabeh kedadian iki. Iki tambah kaya wong gendeng. Biang cacu. Iki mah oleh gawe kapan? Kacu. Cet, ayo nang omahku kacu-kacuan ya. Ora rek, aku dikongkon Pak Lurah iki lho. apa Delok arek-arek kurang ajar. Bojoku iki, Untuk Cak. perapatan. Iki bojoku, Cak. Ora iso. Aku wis ngerti kabeh iki mau. Tersesat, Tut. Kon oleh sapa? Iki Okta Darmanto. Okta kok Darmanto sih? Iya, tersesat. Tersesat. Ayo. Wis, asale waras, balik waras. Aduh. Ayo piti-pitian, Mas. Ayo piti-pitian. Padha lanange goblok. Aris, oleh sapa? Oleh Nana, Pak. Oleh Nana. Pas kilano apa sapa? Diwarasno, temen Pak Lurah. Ki walakake nopo beluk? Mas, ayo Mas. Ayo Mas. Ayo nang jalan, Mas. Kon oleh sapa?
sapa, Tet? Waras. Kantun sembrono lho. Aku kok kebimbang iki. Ambek iki ayo. Ambek iki ayo. Yo gak Aku apa-apa. kebimbang iki. Cocok awakmu. Oh asu. Kon ganteng oleh bekakas ngene iki. Sembrono digele wong gerang. Aku mang iku lho ya mo, pedho arek elek ngene. Penco iki. Hah, kula Jamakno wong. Hah? Jamakno. Diuyul-uyul paling aku dhewe gak ero. Cuyul-uyul. Lho bapak gurung uyul-uyul kok kon uyul-uyul. niku aku Wis. kok, Pak. Kon dikeki ilmu sapa? Taji. Wanto dikeki ilmu sapa? Taji. Kuntet dikeki ilmu sapa? Taji padhae. Coba ngene iki. Ilmu mbok ge dolanan. Pungkasane anakmu dhewe gandrung karo Aris. Ayo kapok ta enggak kon? Iki Arane senjata makan kancane. senjata makan tuan. Ya ora tuan ra enek kancane dhewe ae. Wong ilmu kok digedhe. Ya kalidok. Kalidok alat tutuklek. Mandi. Kandhane. Saking mandine iki Mas. Mandi apa ya kasake kusrone? Mas Taji. Alah jebeki. Wis rek, ilmu iku aja digodolanan. Iya, Cak. Golek ilmu sing manfaat ae, kena kanggo ibadah, cek slamet donya akhirat. Oh, ngono atuh dia. Nek ilmu kaya ngene iki ilmu maksiat. Iya. Wis sing wis ya wis sing durung ayo Wis diati-ati. ya wis. Lah kok ya wis. Sari manis. Terus. Ngene iki rek. Ya marai nambahi dosa. Iya. Wis alhamdulillah bengi iki Ludruk Budi Wijaya ditanggap karo dulur kelampok. Iya. Hajate sedekah desa. Oh iya, Cak. Bengi iki digawekno lakon apik karo Mas Dayat. Apa, Cak? Prahara Prawan Desa. Oh, apik. Prahara Prawan Desa. Ayo njaluk pangestu karo dulur-dulur dengan harapan semoga Budi Wijaya tetap Jaya.